dalu kagem sedayanipun. Kita saking kelas 12 IPS tunggal SMA Negeri Tunggal Madiun. Saderengipun menika kita badhe tepangaken diri kita piyambak-piyambak. Tepangaken asmani kula Eka Aji Saputra nomor urut 7. Tepangaken asmani kula Elsa Evrina nomor urut 8. Tepangaken asmani kula Erlangga Novianto nomor urut 9. Tepangaken asmani kula Fauzan Zulfian Faustonto nomor urut 11. Tepangaken asmani kula Finisya Karaya nomor urut 19. Tepangaken asmani kula Prestia Prikarina absen kalih kelas. Kita badhe nyriyosaken utawi ngulas isi saking novel Imperfect karya Meira Anastasia. Menika panjelasanipun. Buku Imperfect inggih menika buku novel ingkang dipunterbitaken ing warsa 2018 lan wonten serat déning Meira Anastasia. Isi buku menika nyriyosaken pengalaman panjenenganipun ingkang bangkit saking keterpurukan. Buku Samuel Oren menika inggih nyriyosaken pengalaman bab ingkang body shaming saking para netizen. Meira ingkang inggih punika garwa saking komedian ugi sutradara Ernest Prakarsa. Nyobi nyurahake sedaya isi panggalihipun wonten buku menika. Lajeng dipun dadosaken lebet satunggaling film kaliyan irah-irahan ingkang sami sanadyan kaliyan rios ingkang dimodifikasi. Novel Imperfect menika nyriyosaken bab garwa komedian uga sutradara tampan asmanipun Ernest Prakarsa. Ernest ingkang dipun tepang humoris lan rupawan ngagungani foto-foto di Instagramipun. Ing satunggaling nalika Meira nate maos satunggaling komentar wonten akun Instagram garwanikon kasbat. Satunggaling komentar ingkang damelipun sedih lan boten pitados diri, yaiku kasenyatanipun tiyang bagus derek tampil garwanipun elok. Kagem saperangan tiyang mungkin komentar kasebat kepriksan biasa-biasa mawon. Nanging menapa saged samboten-botenipun galehaken tembung-tembung ingkang badhe dipun lontaraken saderengipun ngintunakenipun. Bab menikalah ingkang dipun pikiraken lan dados salah satunggaling kawigatosan utami Meira. Kados ing kutipan ing bukunipun. Mungkin boten sih menawi salaresipun ingkang betah dipun dadosi inggih menika sikap tiyang ingkang tega nyerat komentar kados menika. Sanes tiyang ingkang rumaos tersakiti utawi sensitif kalian komentaripun. Kutipan iki dijupuk saking kaca setunggal welas. Saking rikuwa pungkasanipun Meira nyobi olahraga lan sempet ugi nindakaken operasi perembayun. Sasampunipun tresnani diri piyambak, kula lan panjenengan nggih badhe miyos gampil nampi kemboten sempurnaan ingkang wonten bedhiri. Kaliyan kados menika, kula lan panjenengan gampil kepengaruh kaliyan ngendikan ala utawi gunjingan tiyang sanes utaminipun piyambakipun sedaya ingkang wonten kados menika tepang wonten media sosial. Sasampunipun kula wantun kagem ngakeni. Kemboten sasampurnaanipun kula pungkasanipun dados sempurna. Kutipan kasebut dijupuk saking kaca 158. Ing perangan akhir saking buku menika, Meira ingkang rumiyin ngagungani upload salira wonten inggih norma maringaken cara-cara panjenenganipun ngandhepaken upload salira. Nglantungi workout tutorial jangkep kaliyan pangertosan lan jenis program minipun. Meira ugi nyarangaken foto gerakan-gerakan ingkang saweg olahraga kagem saged wonten tiru déning tiyang sanes kalebet netizenipun. Menika kutipan ingkang kebat motivasi saking novel Imperfect. Ojo nate nganggep alitan candaan soal fisik, amargi kagem saperangan ageng tiyang menika pengaruh sanget besaran pengaruhipun saged benten. Wonten ingkang namung ganggu mod kelas
maos komentar negatif. Dados kesel terus kebawa awan wotipun sedinten. Nah, wonten ingkang dumugi depresi, malah nyakiti diri piyambak. Amargi rumaos kawonan kagem tempur tresnani. Saking kaca 12. Nah, mengupgrade mindset lebih mios wigatos daripada mengupgrade fisik. Sesempurna menapa mawon fisik kula lan panjenengan menawi mendel-mendel mindset kula lan panjenengan tetep ngeraguaken lan ndhawuhaken diri piyambak. Kula lan panjenengan badhe tetep tersiksa. Sometimes we are our worst enemy. Bahwa kadang-kadang kita inggih menika mangsa paling awon kagem diri piyambak. Saking kaca 59. Menikolah dinamipun dadosaken mindset kagem sinten kula lan panjenengan badhe kagem kasaenan diri kula lan panjenengan piyambak utawi kagem tiyang sanes. Menawi kagem tiyang sanes nggih saya saged sih pastinipun. Amargi kula lan panjenengan boten badhe nate saged nyerainaken sadayaning tiyang. Kaca 56. Kula lan panjenengan boten saged maremaken sadayaning tiyang. Dados kula milih fokus ing piyambakipun sedaya ingkang badhe nampi kula menapa wontenipun lan ing piyambakipun sedaya ingkang milih kagem ngagem sudut pandang positifipun. Amargi sugeng menika sampun sanget awrat kagem dipun tambah kaliyan sedaya macam kenegativan. Kaca 120. Serius wonten lebeting novel menika nggih direalisasikno kaliyan dipun damelipun film dening Ernest Prakasa kaliyan irah-irahan Imperfect, Karir Tresno lan Timbalan. Serius wonten lebeting film menika dipun wiwiti serius nalika pameran utami tasih alit ingkang disayang dening ramanipun lan nampi kawontenan putranipun ingkang remen dahan. Nanging nalika ramanipun seda bab menika enggal hebat. Kalimrahan dahar ingkang kalangkung-langkung damel ibunipun kirang remen kaliyan gaya sugeng putranipun menika. Ibunipun menika ugi asring nandhingakenipun kaliyan ranipun ingkang saged limat pendhidhikipun. Senajan ngagungani salira ingkang tiyang sempurna, Rara pameran utami ngagungani panggale ingkang sae. Mila damel kita tresnani Rara menapa menipun. Kejawi menika Rara ugi sosok ingkang setia kanca lan pribadi. Rara nyambut damel dados manajer riset lan wonten mriku panjenenganipun keparing perlakuan diskriminatif kejawi sahabatipun. Satunggaling dinten manajer perusahaan Beratun Giri, mila Rara dados kandidat panggatosipun. Rara nggih nampi lan Rara ugi usaha nubahi penampilanipun amargi menika salah setunggalipun syarati. Lebeting wekdal sasasi Rara usaha nedhakaken awrat salira lan ndamel Rara dados putri ing limrahipun ingkang elok lan menarik. Amargi parubahanipun menika damel tindakan Rara ugi hebat. Sikap Rara kaliyan pacaripun lan sahabatipun ebah drastis. Setunggaling dinten Marsha kanca kantore ngayakaken ambel warsa Rara. Sesampunipun Rara dipunjukani pangagem perusahaan. Piyambakipun sedaya unjuk-unjukan ingkang memabukan lan damel Rara dawa pisan. Kasunyatanipun sesampunipun wonten cek dhateng dokter. Rara kakirangan karbohidrat amargi efek diet atasipun. Sesampunipun kedadosan menika, Rara lan Dika terlibat kesalahpahaman amargi Dika ndereki pemotretan kaliyan Lulu, rayinipun Rara. Sasampunipun kedadosan menika, Rara usaha ngobahi perilakunipun miyos sae. Panjenenganipun nyuwun pangapunten dhateng sedayanipun lan nyobi dadosaken pandamelanipun. Sasampunipun sedaya ingkang kedados sadangu menika, damel Rara miyos bersyukur lan miderek panjenenganipun elok menika dereng tamtu benar.
Timbangan menika namung maringi priksa bicaran sanes nilai. Kula lan panjenengan boten betah sempurnakaken keparing ingat. Krios film menika cocok kalian krios ingkang wonten ing novel menika amargi dipunwiwiti kirang pitados dini. Amanat ingkang kekandut lebeting novel imperfect menika inggih menika menawi salah satunggaling cara nampi diri piyambak inggih menika kalian tresnani diri piyambak dadosaken dirinipun panjenengan menapa ingkang panjenengan jadi. Dados manungsa sesarenipun kula lan panjenengan saged jadi pangaosan sesami kalian mengurangi ngendikan ingkang saged nyakiti pamrih tiyang sanes. Kadang-kadang menapa ingkang panjenengan aturaken badhe ndamel tiyang kasebut drop lan rumaos mboten aos. Cekap semanten penjelasan kita bab isi saking novel imperfect kira lan wiyosipun nyuwun pangapunten. Matur suwun.